salam penghormatan angkat sampur lempar ke muka dimulai berat. Ijo, Mbah Ijo, Mbah. Mas, Mbah. Monggo teng griya. Oke. Mbah, nggih. Kula mriki mau sepindah silaturahmi. Wow. Kaping kalih badhe ndata niki wonten program bantuan saking pemerintahan. Lah daerah mriki niku sampun kedata kalian Pak RT wonten 3 tiang termasuk jenengan. Pramila saking menika Mbah Ijo kula data lan ngisi formulir. Lah niku disampeyan isi ki Mbak. Formulir Mbah sanes pasir formulir saged nggih maksudnya ngisi formulir saged diberangkat. Nama lengkap Ijo, sinten? Ijo. Tanggal lahir 19 bulan loro tahun 50 pas niku Mbah. 55. Lajeng status kawin. Sampun kawin Ampun kawin. Lah bojone jenengan teng Saudi. Oh, berarti istri kerja di luar negeri. Dados ngeten lho Mas. Nggih? Tiang setri kula niku Nggih. bidal teng luar negeri niku sakat kula alit gak. Bojone sampean kesah niku pertama budal mulai sampean alit. Maksudnya yuga kula. Oh, alah budale istrine jenengan iku cilikane yogane jenengan. Nggih. Lah alamat kelahiran Mbah Sian niku daerah pundi ini? Gunung Lor, Gunung Lor. Nggih. Blok Prisilan Jati. Prisilan kuwi Mbah. Maksud kula Persil Jati. Oh, maksudnya niku daerah Persil Jaten ngoten to, Mbah? Bah, oh, Prisilan, Mbah. Lah niku masuk kabupaten pundi niku?
Ngeten lho Mas. Nggih. Siyen niku saderenge Gustavo niku Nggih. jenenge Kabupaten Pentil Sari. Pentil. Pentil Sari. Nggih. Lajeng Sakniki rejane jaman nggih. diganti Puting Raya. Oh, berarti Kabupaten Puting Raya nggih. Nggih, senes Puting Beliung. Pripun nggih? Nggih, Puting Raya berarti niku Sengen niku saderenge Gustavo niku Pentil. Nggih, rejane jaman Puting. Lah sadulur ta Mbah kuwi. Nggih. Terus niki dados ngeten Mbah. Niki ngisi formulire sampun lengkap. Niki wau pun ngantos Pentil kalian Puting nggih. Nggih niku wau. Sakniki Mbah Kijo kedahe vaksin Mbah. Vaksin niku apa? Vaksin niku anu niku sontek Mbah, sontek. Niku lho wedi lho Mas. Ala mboten lara kemawon lho Mbah. Niku kedahe, Bro. Masalahe ngeten. Masalahe lek mboten purun sontek vaksin. Niku mboten saged ngambil bantuan niki wonten desa. Nuwun. Mbah. Mbah Kijo. Mbah. Ajenge wangsulaken buding. Ya kono depekne mburi. Oh, wonten tamu. Lah Ndek, iki bapakmu nyelek geraji lho, Cuk. Oh, nggih Mbah, kula pendhetne. Niki lho Mbah, grajine Mbah. Nggih. Nah, Solamu lho, Cuk, ana tamu. Sikilmu lho Mbah. Mangklang. Loh, wonten tamu kok mboten didamelen napa ngoten to Mbah, mesake. Ya nak nganggur, ya digaweke apa kono. Oh nggih. Mas, nggih, tolong sampean tutup nih lawang kae. Oke, pitik. Oke. ampun, Mbah. Wah. Lawangnya Mbah, nggak tahu Mbah. Mas, Ini jadi kan. Mas, nggih, sampean tolong buka no lawang kae. Mbah, ampun. Niki Mas. Niki toyo petak. Mbah, turun Mbah. Mas, kok kadingaren Mbah Kijo kok kedatangan tamu agung. Wonten napa to, Mas? Ngeten Mas, niki wonten program saking desa Nggih. bahwa Mbah Kijo niku angsal bantuan. Nggih. Tapi Mbah Kijo niku kan untuk mengisi formulir niku kan kedahe vaksin. Tapi Mbah Kijo niku mboten wantun wedi Oh, disuntik. ajre. Lah terus pripun? Nah, kula mboten saged mikir. Nggih, terserah Mbah Kijo mawon wonten langkel nggih mboten kenging. Riyen nggih. Nggih. Mbah. Wong germek disuntik terus ora lara cokot semut. Lah wong aku wedi kok, Cuk. Wong ora tau suntik. Ora lak lara, Mbah.
Alah ora loro. Mo. Pripun Mas? Ngangge pripun iki maksudnya? Oh, ngeten mawon nggih. Nggih. Kula telepone Pak RT. Nggih. Kula kan mriki nggih. Monggo. Duh. Apa iki pun? Lo kencok. Halo, piye, Cuk? Halo, Assalamualaikum Pak RT. Jenengan saged mboten saged jenengan mriki teng griyane Mbah Kijo. Apa kudu saiki tonone? Nggih sakniki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Oh Pak RT. Monggo. Nggih. Bah. Ya Allah. Doh, Nggih. Piye nek apa, Cuk? ngeten lho Pak RT. Mbah Kijo niki ajenge angsal bantuan dugi desa. Lah syaratnya kudu vaksin Suntik vaksin. tapi Mbah Kijo ora wani suntik wedi. Ngono Pak RT. Pripun, Pak? Wong kula wedi lho, Mas. Alah, suntik namung sekedap menit. Pun kok. Mo kula. Maneman Mbah. Kuwi engko sampean iki entuk beras, gula, lengo, duit, wis mindok. Eman-eman kuwi umpamane didadeni duit, Mbah. Kuwi JT. JT iku apa, Cuk? Lah, lak didadeni duit kuwi mau sejuta, sak juta. Maneman Ya enggak itu bantuan, ya wis ora apa-apa. pripun Mas Barte? Dipikirin, Pak, Mbah. Monggo Pak RT. Dipikirin. Monggo kopine tunjuk, Mas. Ya, dipikirin, Mbah. Ini jarang-jarang loh bantuane. Pencuk mawon mboten kula data kok. Nah, Ini lho. Wis saniki ngene ae. Pripun? Nak diomongi ora gelem ya ora gelem kok panggang ngengkel kabeh. Do bubar kono. Do bubar. Wale iki meneh. Ora ndang lunga. Ora ndang lunga. Ayo dong ngalih ke awang temen, Cuk. Arek padha kurang ajar kabeh tak lama raimu siji-siji. Ngaco anak asu kabeh. Ayo, tak salah raimu. Matane jebol.